iya enake ngopo, Pel? Mangan bakso ya enak iki. Kene jet piro iki? Wah. 2000. 2000 njaluk bakso. Lagi di duit ta ora? 5000. Pas iki. Kula niku lho ana bakso enak, tapi sing bakule ya ora mending. Sopo jenenge? Majidah. Oh, iki bakso murah iku te. Wong-wong. Piye? Gas. Yo, tak telepon sih. oh iya. Go, aku cari sopo oh, temal tompel. Halo. Halo. Gelem tuku mie. Oh, iya. Engko duwite lak ijoli. Ki mangkat to sik, lak ijoli ning omah. Piye? Gas kuwi. Yo, 3 ya karo kowe. Ya, tak mangkat. Kuwi. Yu. Ya. Mine ije ta yu? Ije. Pesen loro. Ya. 3 deh mbak aku. Oh iya. Lau gimana? Ya. 3 ya. Ya. Wah, ono debon kepala mas artis TikTok. Jaluk foto ah. Ono ngombe ya. Kayak deh. Sini kocok nih kuku. Debon, aku lah jaluk foto. Oleh. Kawan. Ini anak artis TikTok. Sambung break. Ya, siap. Lanjina HPmu. Ayo. Aman. Uber. Wah, aman iki. Anu wong aman. Yuk, mine jadi dorong yuk. Wes. Mentang saya. Ya.
Wah, cewek mending. Mending. Ye, wah. Cantik, lagi ngapain cantik? Kok ora rote, wong merpatmu lambang kaya bentrek ngono. Masak merpat kaya bentrek dah. Sok kaya bentrek dah, kaya cilok ngene. Mau merpatku ora kaya bandrek malah mirip jelok ngono. Ih, sik gemes aku malahan, Mas. Lha iku apa sama guru? Mia. Kita kan iki karo yo iki pesenane tompel-tompel ta. Alas, kan kowe. Ana sapa ya? Tak gegere ngono. Mau. Kejagung karo sapa? Duh. Suarane mak lampir ta, tak kira ora ono ngomah. Iki ta, Mak, ana Mas Depon polo panjang. Tolong Mas, Deh. Gapa kowe? Duh, malah tekor yang malah jalan lampir. Setompal-tompel ya kuwi. Mak, aku gak jajan oleh mlebu omah ta, Ra? Kok seenak men? Mama apa tak jak ngombah-ombah kok. Oh. Wes mulih apa weh? Ya, ambil. Wes mulih apa weh? Ambil. Mayan tok mie, rasa ngliwet. Ayo mangan ya. Bukan ya, gue dijajaki dekne. Tak apa wis tak biasa ae. Ya, wong Depon mau. Jenteni adike esuk polawan teko-teko pel. Entah ini, bisa lewat kene. Iki dia. Ora ana liwat wis jam piro iki. Sik ngelih lho, adike esuk urung mangan mie. Lho, iki lewat. Lah iku abane kaya graji senso yo. Yo. Endi pesen aku dul? Didani ati esuk polawan. Mikir ora mikir. Endi kowe? Oke ngomong mbak aku. Iya pun. Lah apa pasote? Luwak. Garangan. Mau aku mampir kene mau malah nyimu jaluk mak lampir. Nang raja aja. Mine ngono ki tekor apa? Lah aku ngijoli ta ora iki? Yo ki joli ya. Wah, ngemu utang kok. Ya urusanmu. Lagi wae balikan rong dino. Terus Depon wis ora ono kabar. Aja wae jangan-jangan dia dipangan cecak. Masa cecak dia enggak deke mengkono. Jene nduk, kalau olah kok genine kok mati. Genine wis urip Pak ning atiku, wis durke Mas Deponku sayang. Tek awakmu ra gosong. Ih, maksud bapakku sayang, maksudnya kira ngono kuwi. Piye? Mbok Pak, mbok. Zaman saiki. Anak ra kena kandhani. Bro, musikan wae. Bar malah.
Diam cintaku. Diam sayangku. Manisku. Rak sawur iki ana wong tarik secah iki apa. Iki jurus terakhir iki. Jurus terakhir. Mana galak? Mana galak? Cantik, lagi ngapain cantik? Ya kurang arah teh. Wah, apa lagi nyapu ini? Salah teh. Apa oleh ngebom atau rak? No. ngeri ya.